Aryo Saloka kuwi dudu wong sing licik. Rajan koyo mengkone aku mati depane bumi. Bakal tak wujuti. Nang delengen. Laskar Banyu Biru wis padha pusah baset. Padha sawang tunjang. Aja seneng atimu. Dupeh kuwe bisa ngalahake laskar ana ing Kabupaten Banyu Biru. Iya. Nanging durung kinaruan yang kuwe tanding karo Aryo Saloka bisa menang. Ayo, dijajah. Majus cakap kita. Pasti. Adu atau sing balung kandeling kulit tak kira bakal ada kerambungan dan pancen kue menungso deng dek doyo tanpa nono aja orang watak ing pandikar mundur sotang tangan yang musuh hidam terblok. Si Sosro Biro! Iya! Kuih toh, kuih ajimu aji Sosro Biro. Ojo seneng kuih disik kepaungan. Sepisan nuratumomo. Mbok menawa aja tumpang suh, wanku ngecak aki aji Sosro Biro. Bakal tak ambali kaping. Iya, ayo. Pilih ono rata pusakutu Aki Sosro Biro! Engar Pak Wis Pondo pasrah kewai bumi merdikan Banyu Baru yang toko isih kepingin nyawa kebiarin cakap kepingin urip penyanyi ngarep. Sepisan Ratu Momo kaping pintu Ratu Momo ambali kaping itu. Oh kurang terima neng janji sepisan iki Ratu Momo bumi mertikan Banyu Biru ento sepisan iki Ratu Momo Banyu Biru pak pasake karo Aji Sosro Biru. Oleh Aryo Saloka kenging menopo penjenengan mambeng anggen kula bari nampani Aji Sosro Biro kalian tiang ingang mawi kodong kula wau musprong lemboro tanpa guna pindane wiyah gejegur segoro kenging menopo sakit katus nyatu iya sajrone kowe ngencak ke Aji Sosro Biro pawongan sing nganggo krodok kae mau lagi matek aji apa Ruli? Menawi boten klentu tiyang kala wau matek aji lebur seketi. Aji lebur seketi. Mekaten. Sapa sing kacundhukan aji lebur seketi? Wonten ing jagatipun pesilatan ingkang kecundhukan aji lebur seketi menika namung daraipun Sura. Daraing Sura. Nggih. Sapa wae Ruli? Sepisan Eyang Sura Dipayana kaping kalih Paman Lembu Sura kaping tiganipun Rama Ageng Gajah Sura Pak. Apa kae mau Eyangmu Sura Dipayana? Menawi nitik dateng lagak lagianipun menika Dede Eyang Sura Dipayana. Nek kae mau dudu Eyangmu Sura Dipayana cetha.
kae mau pamanmu Ki Ageng Lembusara Dli. Menawi nitik dateng detek piatekipun menika sanes paman Lembusara. Eyangmu Suradipayana. Pamanmu Lembusara ya dudu. Nek ngono cetha, kae mau bapakmu Ki Ageng Gajah Sora Dli. Tansaya mboten paman, jalaran ing dinten sak menika Romo Ageng Gajah Sora menika mapan wonten ing pakunjaran Kasultanan Demak Bintoro, Pak. Oh, kaya ngono. Eh, pawongan sing nganggo kraja aja mbebidong tole Haryo Saloka. Coba bukaan krodokmu, sapa tenane kuwi? Waspada kene, Gusti Kendang. Pawongan sing mawa krodok iki sapa tenane? Lho, Romo Ageng Dole Haryo Saloka. Tenane kabeh mau sira ora luput. Tinunging kalpatan marang wong tuwa. Aku sawijine wong tuwa kok wani njajal kelawan puncak sing gedhe tanggung jawabe. Mekaten ugi kula nggih paman. Kula niku nyuwun pangapunten. Bilih kula wau kula menika sampun uman. Ora apa-apa panjen mau aku jajal. Tenane sepira to gedene katresnanmu kawan tole Haryo Saloka. Oh, kalau sak menika tresna kula kaliyan Kakang Saloka menika lahir batin. Jebul wutuh tenan. Nanging tole Haryo Saloka. Nggih. Bebasan Romo iki jenggleng serendeng mung setahun. Iwet cilet nganti dewasa. Saelengku, aku durung nate mejang ilmu kang kena diarani Aji Sosro Birawa. Nanging bareng saiki kowe wis pinter ngecake Aji Sosro Birawa, uga wis kedunungan Aji Sosro Birawa. Kaupamane sing kok tamani Aji Sosro Birawa iki mau dudu bapak. Tak kira wis ngebul tanpa dadi. Tenane sapa sing digulang kowe? Romo Ageng, ngantos kula menika kecondhoan Aji Sosro Birawa menika jalaran saking panggula wentahipun Paman Maesa Jenar. Pamanmu Maesa Jenar sing keparing. Maesa Jenar, Kakang Ageng Gajah Sora. Pun kakang nelakte bung panwun keng tanpa upama. Dene Adi Maesa Jenar wis suti angrengkuh saya maringi Aji Jaya Kawijayan kawan tole Haryo Saloka. Kakang Ageng Gajah Sora, sampun sedaya kula wau sampun dados tanggel jawab kula. Kakang Ageng Gajah Sora, kepiye iki astunipun tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula? Perkara apa? Saking petangan kula Kakang Ageng Gajah Sora anggenipun nampi pidananipun Kanjeng Sultan Trenggono. Ing wedal menika dereng titiwancinipun panjenengan luar saking pidana. Nanging kenging menapa sak menika Kakang Ageng Gajah Sora saged ngancikake delamaanipun wonten ing perdikan Bani Biru. Mila kula saged ndudut pawukon pilih Kakang Ageng Gajah Sora mbobol tembok mlumpat pagring pagundaran ing Demak Bintoro. Nggih ngaten menapa? Di apa siadi Maesa Jenar tau tumon pun kakang duwe trikah sing kaya ngono kuwi? Mboten ate. Nah, kene apa sira dadak pitakon lamun to pun kakang wis luar saka pakunjaran Adi Maesa Jenar duwe pak ndakwa
Amun topun kakang melumpat teng tembok ing pagujaran, bobol marang pagering pagujaran. Di rikala semono pun kakang mapan ing pagujaran, ora ngerti sangkan paraning dumati. Ana sawijining prajurit Demak sing temeka menyang ing pagujaran. Matur bloko lamun to aku katimbalan Kanjeng Sultan Trenggono. Riko semono nganti deg-degan atine pun kakang. Mergo ngopo? Aku kalah pangoso, apa mengko gek-gek hukumanku ditambahi. Nanging malah keporora. Bareng aku ngadep neso dalam Kanjeng Sultan Trenggono, kawecaning pangandika aku diluari saka pagunjaran. Kakang Ageng Gajah Suruh, sinaosa panjenengan ngendika ingkang kados ngaten, kula mboten pitados jalaran napa. Menawi nyata-nyata panjenengan sampun dipun luari saking pidana, mbok menawi kemawon mboten ketang layang saksuwe, panjenengan tartamtu mbekta tapa asmanipun Kanjeng Sultan Trenggono. Aku ngoceh kaya badhet sewu. Ya, aku diparingi kok. Nah. Diwaca dhewe. Jingko nak diarani aku mbateni. Menawi wonten tandha bukti saking ngersanipun Kanjeng Sultan, kula pitados menawi panjenengan nyata-nyata luar saking pidananipun Sultan. Bener to, Lik? Nggih. Menika tapak astanipun Kanjeng Sultan. Oh, kaya ngono. Cicit-cicit kula percaya. Nai panjenengan sampun bebas saking hukuman. Nanging perkara iki aku tak anu ya tak takon kelawan ponakanmu. Dole are saloko Rama Ageng. Sakjrone Rama mapan ing pagunjaran saka betungmu wis ya. Nggih. Rama iki kangen karo ibu. Ibumu piye kabare? Isih arep-arep aku apa ora? Menawi bab keselamatanipun Kanjeng Ibu, kula mboten mangertosi kok. Nggih. Wong anak-anak ora ngerti mboke. Nggih. Edan kowe. Jalan rikala semanten tuwuh geger wonten ing bumi perdikan Banyu Biru, kula karepotan ngadepi musuh. Dados kula mboten ngertos wonten pundi candhaipun Kanjeng Ibu. Kula saking menika langkung prayogi menawi ta penjara menika mundut pirsa kalian paman Maeso Jenengan. Oh ngono ya dia. Kowe ngerti mbakyumu? Mbak Iwa Ageng Gajah Suruh kula slametake malah keporo sak menika kula ungsekaken wonten ing dusun Soropadan. Ing desa Soropadan. Kuwatir ngopo to sih? Tuwuh geger kula kuwatos mbok menawi wonten sanjata ingkang tanpa netra nyasar wonten anggane Mbak Iwa Ageng Gajah Suruh. Saya gede marang labuhane Adi Maeso Jenar. Terus aku bales apa kelawan si Adi? Boten sisah dipun penggalih waton keluarga saged nanunggal. Oh ngono cinjik. Nah ini dina iki apa kepareng dak boyongi ing bumi ngertikan banyu. Langkung prayogi kados ngono cinjik. Dole are saloko. Nggih Rama. Aja dikangelan ya kene ya. Kowe temoko menyang ing Soropadan. Matur kelawan ibumu. Lamun to Rama wis kondur lan maneh yen to mengko ibumu gelem boyongi menyake bumi merdikan Bali Biru. Oh ngaten nggih. Rene matur kula nyuwun pamit. Aman kula nyuwun pamit sing ati-ati dulu. Iya ya tak jalan kono. Pangestu ki paman. Bareng Rama. Ora aku dhek nang. Ya kene iki ya. Ora pantes saya menangkus kangen bumi merdeka Banyu Biru. Ayo jagungan dong sama wae. Thank you.
karo kowe Rono Wilis. Yen wis ketemu marang Wilis, ana perlu apa Joko-Joko? Ana perlu apa? Biyen aku tau tok gawe gelo Rono Wilis ilingo nalika tambangan alas tambak boyo. Saupomo biyen ora ana menungso kang jeneng Mahesa Jenar, kelakon aku mrawani kowe. Mula mumpung saiki ketemu ijen padha ijen, aku bakal mbaleni kedadian ana ing alas tambak boyo. Gelem ora gelem kowe tak keloni. Joko-Joko, Wilis saiki arep dadi bojo. Kowe kuwi Kakang Mahesa Jenar. Arep omah-omah karo Mahesa Jenar. Joko-Joko, kowe kuwi ra ora edan to Wilis? Kowe iki ra waras to Wilis? Bener. Lah wong kowe kok arep omah-omah karo Mahesa Jenar. Mahesa Jenar kae sapa? Kae wong kleyang kabur kanginan. Ora dongko ora kayang, ora duwe papan dunung. Wong mlarat temporat gendong jagat, kere turut-turut dalan. Joko-Joko. Apa? Senajan Kakang Mahesa Jenar, wong pikanane ora duweni papan lan dunung. Ning atiku wis kadung cocok, aku wis kadung seneng. Ora ana wong kang bisa ngratoni atine Wilis. Kejaba Kakang Mahesa Jenar. Iki rak saiki to Wilis, lagi nedeng-nedenge kowe karo Bantresno karo Mahesa Jenar. Upama tok lakoni kowe omah-omah, gedene setahun, rong taun, kowe wis duwe anak, kagubel kebutuhane urip, mongko ora bisa kecukupan, suwene suwe bakal ilang rasa tresnamu. Loh, kowe tak eman Wilis, timbang kowe omah-omah karo Mahesa Jenar, luwung kowe dadi bojoku. Loh, jalo apa tak tukokno? Joko-Joko. Lho laut nusa kambangan. Wilis ora edan kadonyan. Wilis ora mendem keduwe aku. Sapa to Joko-Joko? Iya, iya. Laut nusa kambangan. Calon bupati sisan. Joko-Joko, yen aku karep seneng karo bocah wadon, kuwi mesti kudu kelakon. Ora bedane aku seneng karo kowe, nganti yo dikukut jagatku, pedhot nyawaku. Yen durung kelakon aku ngrasake kowe, urung lega aku. Aku gelem ngale anggar wis ngeloni kowe. Anggar urung mati tak lakoni. Loh. Aku ora bisa. Loh calanang mbok ngonokno. Ning aku ora seneng karo kowe. Seneng te ora, aku ora pengen mbok senengi kok. Pengen mbok keloni tok kok. Ayo, ayo bokonge cah. Mateni wong arek. Kok lewani jual jeng bokong barang lho. Iku lagi bokong. Engko gang sedhe lho ngarepe bokong. Loh. Lha iku. Ora wekmu. Lah tak oyok. Ora iso. Ya wong kepengin kok. Ya. Aja. Alah pisan kok. Iya Joko-Joko. Wis awake pisan ndang lunga aku. Eh, wong iki ya. Moh tenan kowe. Ora sudi ya. Sapa manis kaya nyamuk
Baro Wilis. Ana apa coba-coba? Entek amek kurang golek. Kowe tak tembung nganggo ukara kang manis. Tembung sing alus babar pisan ora tok lebokake ngatimu. Terus kudu nganggo cara piye ben kowe nampa karo Trisna Kulis? Aku sekondo karo kowe. Saiki aku ora bisa, besok uga ora bisa. Tetep ora gelem? Ora sudi apa? Sing mbok pilih Maeso Jenar. Kakang Maeso Jenar. Dadi bojone Maeso Jenar. Bener. Ora gumun. Oh. Yen ora gumun. Yen kowe arep dadi bojone Maeso Jenar, aku ora apa-apa. Lah yo mbok ngono. Nanging siji syarate. Apa coba-coba? Kowe dadi bojone Maeso Jenar, neng sing mrawani kudu aku. Ora urusan. Kepenak tembungmu. Yo iya. Aku ora bisa. Radeni sapa wae kecoba Kakang Maeso Jenar. Mengko yen wis tak prawani, kowe bali dadi manten karo Maeso Jenar. Ora sudi apa? Helm ta ora? Mah. Aja ngono ah. Apa? Nggo tombo kecelik wae pisan tak ndang lunga aku. Lho kok kepi? Helm ta ora? Ora sudi aku. Ewangi norak-norak kaya becak kotong ini ora mbok ladeni asmane iki. Arep apa kowe coba-coba? Atek lapo-lapo iku. Kowe mangkel wong kowe tak tembung ape-ape mo. Perkosa kowe musuh aku. Apa? Iki ning ngalas. Ora peduli adekne ngalas adekne ning omah. Iki ora gone wong seneng-seneng ngalas. Lah wong kadung kudu mbok semayani terus. Nek yo saiki ora kenek ngenteni kapan. Ora bisa. Pisan-pisan tok, pisan tok. Kowe sadul aku lunga. Apa? Pisan. Pisan-pisan. Ora oleh separo. Ya Rando. Ora itu. Mateni wong ta iki. Pisan moh separo ora oleh. Ora itu. Wis ae ngene api-api anaten. Aku dudohi rupane tok ae. Reget tenan ae. Coba-coba. Helm ta ora? Mau tenan. Wong kok ca iki nantang perkara tok ae. Aku ngene ora itu. Helm ta ora kowe? Mola bocah kadung beko rek mbah kowe. Ngene iki ora karepku dhewe kok. Iki ora karepku dhewe. Wis sapa karepe sapa coba. Karepe bocah iki apa? Coba mateni kok mateni kok. Coba-coba. Iki lho turuti. Angger mbok turuti tak gak jake muleh. Aku iso turuti. Mati yo wis. Lem ta ora. Ah wis kadung metu ka omah kok. Lho. Wis utul ngene iki piye? Mosok ora mbok turuti cah. Ora sudi. Wis apisan tok pisan tok. Wong kok arek cah iki. Aja tucuri cah. Dikone yo. Kakang Maeso. Iya sik ah. Bocahe tak kandhanane. Mun nak bocahe tak kandhani kene aku tak lunga. Kabeh ora karep bocahe alis-alis. Yes, sito ta ora. Lah kok malah mantuk-mantuk yo njaluk lho. Lho. Selamat. Alah, selamat apane? Bocah kadung pencilaan ngene lho yo. Oh. Ora paras. Gelem ta ora kowe? Ora sudi coba sapa. Emo tak copot katokku nak emo. Aku gegeten ae. Aja tuculi ya coba. Kowe nak nang kene isin. Ayo tak gawa ning isor grungkul karo isin. Hey.
Ijeh sithik tak tutup neng gue iman. Ijeh kok ora waras iki kepiye kan? Soko. Kok nak bar yo rasane ngene nak urung polah kok yo rampok. Mateni wong ngene. Kowe iki mau lagi ngopo, he? Eh? Lagi. Aku lagi ngeloni bocah. Ngeloni. Bocah perawan tak keloni alus-alus moh. Terus tak perkosa. Tenan ngono. Wis kelakon. Cara sego wis tak kuluk. Sawise tak kuluk terus tak pangan. Dadi cetane wis kelakon kok perawan. Ilang perawane. Jur bocah wadon iki sapa lan bocah saka ngendi? Pengen ngerti? Aja kaget. Loro Wilis calon bocah. Loro Wilis calon. Tenang dulu. Enak ora usah bayar. Soko apa? Umpama mamak omripatmu kuping mundi krumu. Nek Wilis ngono calon bojomu. Ora serduli. Atik calon bojomu arek calon bojone sapa? Yen pulo laut nusa kambangan. Joko soko kepengin yo anggere tak keloni ngono ae. Nek kowe ngamuk tak adepi tanggung jawab. Loro ati. Ajur mumur kaya dijuwing. Gelo. Gelo aku. Biyen kowe tau gawe gilane atiku. Naliko nang aras tambak boyo upama ora dapurmu, wit biyen mulak kowe kelakon mrawani Loro Wilis. Dene saiki wis kelakon, kowe gelo iku teges cara wong utang kowe nyaur. Biyen kowe gawe gilane atiku, saiki kowe tak gawe gelo. Soko. Umpama biyen iki Wilis tresno karo kowe, mesti ora bakal ndak ganggu. Ora ide perkara tresno. Watak ulo laut nuso kambangan Joko Soko janji seneng karo perawan mesti kudu kelakon merawani. Ini saya wis kelakon Wilis tak merawani. Yen kowe ora trimo arep apa? Soko. Pindane bojo sedunguk batuk senyari bumi. Cilik jamah anake gede. Jamah bojone iki nyawa totohane. Nyawa totohane. Kowe kudu mati. Tuku nyawamu. Sekti gulungan ireng kokek sing podo mati mergo ketaman Sosro Pirawaku. Mbok menawa iki tiba giliran Sosro Pirawa. Sosro Pirawa. Iya, tumplan kerobakan Sosro Pirawamu. Orang mundur sejangah. Kula laut nusa kambangan Joko Endani Joko. Aji Sosro. Iya. Sidar rapat Wilis. Wilis. Gene apa aku dilakon sing kaya ngene. Kowe katresnanku, kowe kekantelan ing atiku, donyaku yo bandak. Nanging dene apa Wilis, kowe calon bojoku durung kelakon aku jamak karo kowe, ning wis dijamak karo Joko Soko. Ora aku, tatu aku. Kakang Mas Sejenak, kowe kakang. Kowe kok ngerti yang Wilis neng kene ki nyusul marang Wilis kakang? Ki nyusul Wilis kakang? Paye! Kowe aja cedhak. Luwe-luwe nyinggol karo awak. Kakang maksud
Wong itu sing reget. Tupet saka panyangkru bawane Wilis kakang. Saka rumangsaku kowe kangen marang Wilis. Kowe nusul karo Wilis. Nek yo kene barang petak cedhak iki kakang. Tanganmu tak cekel aku mbok semplang. Apa lupute Wilis kakang? Apa lupute Wilis kakang? Apa lupute Wilis? Apa luputmu? Orang rumah sani luput? Orang kakak. Luputmu kempit kok indek kue orang rumah sani luput? Orang kakak. Kue mentas diapake karo Joko Soko. Kue diapake karo Joko Soko. Aku rati kapak-kapak karo Joko Soko. Ngapusi kue. Tenang kakak. Lari batin. Upam aku gelem karo Joko Soko rasa ini. Rikolo ning alas tambak boyo. Aku nampa tresnane marang Joko Soko. Nanging kakang, ora ana wong lanang sing bisa tak tresnani. Kejaba kakang maiso jenar kakang. Kowe lamis. Kowe nek ning pengarep aku tresno karo aku. Ora ana wong lanang sing kok tresnani kejaba maiso jenar. Bener kakang. Ning jebulane kabeh iki mung kandhek ning atimu. Kowe lames kowe ngapusi nyatane kowe kelakon dijamah karo Joko Soko. Ya ngono. Ora kakak. Tenan kakak. Wilis ora iso urip tanpa kakang maiso jeneng. Ora ana wong sing iso ngratuni atine Wilis. Kejaba mung sampeyan kakang maiso jeneng. Wilis. Umpama kowe ora tresno karo aku iki wis pas. Lumrah. Mergo sapa to maiso jenar? Maiso jenar ngono wong mlarat, tempurat, gendong jagat. Uripe mung kelambrangan. Mung ngungsi ning omahe wong, jaluk-jaluk. Umpama lakon dadi bojoku, uripmu bakal rekoso. Ning beda, nek kowe lakon dipek bojo karo Joko Soko, sapa to Joko Soko kae? Joko Soko kae calon bupati ing Nusa Kambangan. Dadi uripmu bakal mulya mergo sinanding tumpu aning bondo. Ning ora kaya ngono kuwi cak-cakane wis. Luwung bloko nek kowe ora seneng karo aku. Kakang maiso jenak. Ora watake Wilis kakang. Aku ra edan donyane marang Joko Soko. Aku ra mentem kamomten. Wilis wong iso urip karo kakang maiso jenar kakang. Wilis. Kowe aja ndak wae marang Wilis kakang maiso jenar. Ayu rupamu. Nek dicondro kurang condro luwih warna. Dasare mamu ngemak ngembang bakung ireng memes rada ijo. Alismu nanggal sepisan netramu kocak pindho berlian ning jebul atimu. Atimu kepanjingan iblis, atimu ngulur seneng gawe cilakane wong lanang, seneng larake atine wong lanang ya kowe kuwi iblis. Kakak maiso jenar. Pentolo kowe ndak wae marang Wilis. Cukup. Kakak. Mergo kabeh iki sing jalari kowe, sing miwiti kowe, rungokke tembungku sing pungkasan. Wiwit dina iki pisah ke gunung Tresno.
Maeso Sendari, kula kakang. Nek tak sawang pepola tamu kok ora padha karo adat saben. Adat kang wis kelakon kue ketemu karo aku cahyamu padang ibarat kaya rembulan keng sasi purnomo. Ning bareng wektu iki cahyamu abrang banang kaya wong nesu. Kowe nesu Maeso Sinar? Si. Nesu karo sapa? Alih Si Adi Wilis. Entas padung. Nesu karo Wilis. Si. Lah tak sawang saka kadohan mau Wilis kok lunga kuwi njur salah apa? Si. Wilis kula tundung. Oh, mbok tundung. Ki perkarane? Perkarane Wilis selingkuh kalih wong lanang sanes. Selingkuh karo wong lanang liya. Si. Sapa kuwi? Joko Soko Pulau Laut Nusa Kambangan. Joko Soko. Si. Nek kowe kandha Wilis selingkuh karo Joko Soko. Kedadian iki kowe weruh dhewe apa mung trima kandhaning liyan? Si. Sinasa kula mboten nyawang kalih mripat kula dhewe nanging kula ngertos awit saking pradhipun liyan. Sopo sing meradul kowe? Sing pradul nggih Joko Soko piyambak. Lah, iki. Iki ketemu perkarane Maeso Sinar. Kok kebangeten temen kowe gampang nampa marang praduling liyan saya-saya Joko Soko. Kowe kudu eling. Sopo Joko Soko kuwi? Joko Soko kuwi wis kondang kajuluk Kajanaloka. Yen dhewekne ula laut Nusa Kambangan. Kang tumindake ngujo angkara. Wis akeh prawan dadi korban saka nepsune Joko Soko. Mung kepengin ngilangi keprawanane bocah wadon-wadon ning endi dhewekne ketemu. Apa sebabe Joko Soko dhewekne njur wadul karo kowe kaya ngono? Mergo kowe biyen nate kandha karo aku alam geger alas tambak boyo Joko Soko arep nyenengi Roro Wilis ora kelakon. Dheweke gawe cara kaya ngene iki mung butuhe sakwise kowe geger karo Wilis, Wilis pisah, dheweke penak arep gayuh Wilis, kowe ninggalake Wilis kuwi sing dikarepake Joko Soko. Wo, alah Maeso Jenar, Maeso Jenar. Kok kaya ngono patrap tumindakmu. Sing mestine saya tuwa kuwi saya akeh pangerten lan kaweruh sing kudu pok sinaoni. Sinaono urip besok kanggo anemai urip sing saiki. Urip saiki kanggo sangune urip sesuk. Yen kowe ora coba to eling. Kowe kuwi wiritan saka pengging handayaning ngarap. Kowe kudu eling lho ya. Telu cacahe. Kebo Kanigoro aku. Kebo Kenongo siji pungkasan kebo lemah ya kowe. Wis oke sawiliring reh tata wigunane urip. Aji Jaya Kawijayan kenglinan desan ilmu kebatinan. Kabeh wis tumplek blek saka pengging kowe andarbeni ning semono Maeso Jenar babar pisan kowe ora iso nggunakake. Rikala kowe ngangsu kaweruh ing pengging handayaning krat kowe isih gelar kebolmah. Kowe ndadar awak kepengin kowe suwita ana ing Demak nganti kelakon kowe kapundhut abdi ing Demak ana ing ngersane Kanjeng Sultan Trenggono. Bareng kowe katampa kowe kaparingan jeneng Rangga Tohjaya. Ewa semono kowe kudu eling laku jantraning urip donya kang ora langgeng pindha cakra panggilingan. Sawise kowe ngabdi ana ing Demak kowe entuk perkara
ilange Kiai Naga Sasra lan sabuk inten. Kowe kena dakwa nganti kowe ditukani. Gelo atimu kowe ninggalake Demak. Kowe nganggo gelar Mahesa Jenar Kebo Lemah wis kok pendem jero. Ning wedene semono laku jantrane uripmu, kowe isih seneng dadi wong keng gugon Tuhan. Nampa tembung sing durung kinaruan nyata lan prasajane. Ya apa ora? Saiki maksud sinare. Aku njaluk kanthi banget. Sing mestine kowe ora tega lan kowe ora mentolo. Cilik miloro gedhe kowe nyiya lan nundung karo Wilis. Wilis kuwi bocah sing lolo. Wis ora duwe sedulur, ora duwe dongko. Wong tuane wae wis kok pateni. Ya panutan si Maladra Anom. Apa kowe ora eling? Rikala bapake Roro Wilis ya panutan arep mati sakaratul maut. Nate meling karo kowe. Maksud jenar, aku ikhlas kok pateni. Aku rila mati ning aku titip daging secuil ya Wilis. Kaya ngono panelangsaning Wilis ditinggal wong tuane mati lanang lan wadon. Mung kepengin nonok urip karo kowe wae kok kowe kaya ngene to Maesa Jenar, Maesa Jenar. Kebangetan men kowe. Wis aku njaluk ngene wae. Nen kowe nyoto-nyoto isih ngakoni aku wong tuwa. Aku duwe penjaluk karo kowe. Siji. Kowe kudu gelem njaluk pangapura karo Wilis. Sing angka loro, kowe kudu gelem balen. Kowe kudu dadi bojone Wilis. Kakang ageng kanigo. Ya. Ngantos manten panjenengan anggenipun sabila kalih Roro Wilis. Kakang kanigo. Sampun kebacut tatu atiku. Nek kula sepisan kudu njaluk ngapura kalih Wilis, sing ngomong loro kudu balen kalih Wilis. Kula mok, kula mboten sudi. Oh, iya. Iya, heeh. Ora apa-apa, Di. Matur nuwun. Wadene ucapmu sing kaya ngono tak trimo lahir lan batin. Aku ora gelo kok, Di. Ikhlas. Yen ngono cetha nggonku tutur kelawan kowe, nggonku dadi wong tuwa wis kok ilangake saka nalar batinmu. Ora apa-apa mesejna. Ning semono gole ya. Aku suwijine wong tuwa. Pomo dipomo tembungku mesejna. Yen kowe sepisan ora gelem njaluk pangapura karo Wilis, ping pindho kowe ora gelem dadi bojone Wilis. Ojo ngaku wong tuaku wis jenar. Kang tadi dulu. Kowe lah kujuran. Lah kok malah kaya ngene kedadeane. Glandang carang saka pucuk ngrendet-rendet. Ning yen dak rasake ngendikane Kakang Kebo Kanigoro tinemu ing nalar. Wilis ora luput, Wilis isih suci. Nanging Kakang Kanigoro, nek kula ken balen kali Wilis, kula isin. Ning nek kula mboten balen kali Wilis, kula tesih seneng kali Wilis. Iki njur kepiye? Iki njur kepiye? Bapakku mati saka tanganmu, Kakang.
ati legu lilo aku radi rasa sedih. Awak tak pingayumi para wilis kakak. Tiyo gini kena tolong karo wilis. Koglanang sing tak tersenak. Mentolong tak kau wilis koyong kudu. Orang percaya kapi tercembungane tak tersenak. Orang popo kakak maksud sedih. Yen kira tristo marang wilis. Kira seneng karo wilis ora popo. Lega sumpahku kakak. Yen aku ora bisa urip bebarengan karo kowe. Wong aku temekani pati. Bapak panguripan. Mbok menawa aku melu kowe, Pak. Kowe mati, Pak. Kok sarana saka tangane kakang Maiso. Aku anak rogo, Pak. Anak sing ora ngerti karo wong tuwa. Luwe becik aku malah. Saliro. Iya, Kakang. Bunuh diri. Benar. Apa kowe ora melas aku? Kenapa yen aku melas karo sampeyan? Kowe katresnanku. Kowe calon bojoku, Cak. Aku ora calon bojone Maiso. Milih saiki karo pian dhewe, Kakang. Yen pian aku ora iso urip tanpa Kakang Maiso. Ning saiki aku iso urip tanpa kowe, Kakang. Aku njaluk ngapura, Wilis. Aku lupa njaluk ngapura, Wilis. Aku njaluk ngapura, Wilis. Ngapura, Lintang. Apa pecedak karo Wilis? Wilis wong wadon pranyahan. Wilis wong wadon sing seneng marang sapa wae wong lanang. Sing gampang cedak karo wong lanang. Kenapa kecedaki Wilis, Kakang? Wilis sesuci. Wilis ora kaya omongane kaya ngono. Aku percaya nek kowe tulus lahir batin nggon tresno karo atine wilis kadung lara kakak atiku tatu karono kowe kakak gunapa kowe nyedhaki marang wilis wilis ora dadi bojomu ora patek kakak wilis nek aku salah njaluk ngapura wilis umpama aku nesu nguman-uman karo kowe gila ya lumrah, mergo aku seneng, aku cemburu, Cahyu. Ngono toh kakak, kakak maksud jenar, bener kok kakak. Bener kepi. Wilis karo Joko Sukoki mau ora diprawoso. Ora diprawoso? Ora kakak. Lajur. Ning seneng podo seneng. Tenang kok, aku seneng karo Joko Soko. Ning kono mau aku dilateni, uga kakang Joko Soko tak lateni. Ora trima pisang kok kakak. Udan-udan kepenak kurangan. Aku tanduk ping telu kakak. Dadi padha senenge. Iya. Kowe ora diperkosa. Ora kakak. Malah ora mung sepisan. Iya. Ning genep ping telu. Ping telu. Udan-udan. Iya no, kakak. Krasa kepenak. Waduh angete ora karuan kakak. Nek ngono lak ajur iki. Ajur. Ajur. Ajur ya ben wong wek-wekku dhewe. Upama rusak ya aku sing ngrasake, Kakang. Ana apa? Wilis. Ana apa? Kowe kandha sing kaya ngono aku ora percaya, Wilis. Aku ngerti tembungmu sing kaya ngono kuwi mung kok nggo mepanas atiku. Aku ora percaya, Wilis. Aku ora mepanas atimu kok, Kakang. Tur meneh Wilis ngrumangsani. Wilis wong lolo ora duweni sapa-sapa. Upama ora kanggo karo Maiso jenar, wis sobeke Wilis ora payu wong lanang, wis bejane Wilis. Upama aku ora payu mbepek kowe, tak obral 10.000 ping telu karo Wilis. Ana apa? Piye, piye Wilis? Tak obral ora payu wong lanang, 10.000 ping telu tak ladeni, Kakang.
wakon duwe bojo aku mbok obralno 10.000 ping 3 mateni wong. Ana apa, Kakang? Nek ajur rusak ngono piye? Ya ben mong aku sing ngrasake. Kakang meso jenar. Wiwit dina saiki nganakke garis pemisah. Terus wilis ya wilis. Kakang meso jenar ya meso jenar. Wis ora ana sesambyang seneng lan seneng, Kakang. Aku calon bojomu, Wilis. Piyen? Wilis. Piyen calon bojoku? Ning saiki aku ora, aku wong wadon sing kotor, Kakang. Keteklek kecemplung kalen, Wilis. Kok ngono, Kakang? Timbang aku golek luwung balen. Ora sudi. Kowe mok. Tenan. Mok. Lahir batin. Lahir batin. Iki pusaka, Wilis. Ana apa? Iki lincip mateni. Nek kowe mau karo aku bakal bunuh diri, Wilis. Aku kendhat, Wilis. Mati ya, mati ya. Aku kendhat. Mati ya, mati ya. Ora mbok gondeli. Tak buat ning kali ngantu. Mas aku digondeli ya dijarno. Remang sama aku geton, Kakang. Aku ora iso jenar ya ora apa-apa kok, Kakang. Wilis. Ana apa? Apa kowe lali sumpahmu piye? Kowe biyen nate sumpah Wilis ora bisa urip tanpa Maeso Jenar. Wilis ora nggih bojo Maeso Jenar luwih mati. Sumpahmu aku isih eling, Wilis. Biyen pancene ngono, Kakak. Biyen Wilis bodho saiki pinter kok. Akeh wong lanang-lanang sing bagus tanpa Maeso Jenar. Aku isa urip, Kakak. Dadi sumpahmu mbok lalekno. Wis lali aku. Tenan. Tenan lho, Kakak. Wis. Nek kowe nglalekke janjimu, nglalekke sumpahmu, aku biyen uga sumpah Maeso Jenar ora nduwe bojo Wilis luwung tumekaning pati. Nek kowe moh nduwe bojo aku bunuh diri. Aku kendhat iki ora guyon, Wilis. Iki tenanan, Wilis. Wilis, apa? Moh tenan. Suci. Lahir batin. Lahir batin. Lilo. Lahir batin. Ikhlas. Ikhlas. Aku mati. Jarak. Tak enteni nelawang kasarat. Aku pamit mati, Wilis. Aku ora iso mati, Wilis. Iki kualek kok, Wilis. Aku kene iki isin, Kak. Kene ya ora mati. Aku isin ya, Kak. Aku paling isin ngene iki sampean kok. Jebul isih seneng karo aku. Aku mau entek-entek ya, Kakak. Dadi eto ora nampa aku. Ora, Kakak. Aku njaluk ngapura nek aku luput, Wilis. Nek tenan sampean seneng aku, Kakak. Lahir batin donya akhirat aku tresno karo kowe. Wis saiki ngono wae. Arep ben ora nom-noman sing ganggu karo kowe. Ngadep ngersane Kakak Gajah Surup ben dikira. Ayo, Kakak.